tuku ketan ning prapatan balikan ning makan ojo karo mangan jangan ngetan. Pacar menghilang cari yang baru, ojo raso sili andimu, masih banyak di luar yang menunggu. Hidupku tuh dinikmati, jangan sampai kamu frustasi. Apa mana sampai stres diri, gara-gara mengharap mantan kembali. Pacar baru, pacar menghilang, cari yang baru. Ojo sampai cili hatimu, masih banyak di luar yang menunggumu. Hidupmu tuh dinikmati, jangan sampai kamu frustasi. Apa mana sampai stres diri, gara-gara Mbah Cokro. Nggih, Doro. Awakmu wis ngancani aku sak mono suwene sik kerasan ae. Lah nggih kerasan wong aku iki pembantu paling setia. Iya ngono. Lah aku babu ning keluargane jenengan umur 7 wulan pun babu. Apa balenono, Mbah? Umur 7 wulan pun babu. Heh? Umur 7 wulan lho pun babu kula jenengan. 7 wulan babu. Heeh. Mula gak kesot-kesot kon. Lha saking setiane lho Ndara. Iya, aku percaya yah ono yah ini aku percaya karo awakmu, Mbak. Lha nggih. Ning ya apa awakmu iku ngerti? Ya apa keadaane omahku kene? Aku duwe anak wedok sing kaya ngono. Prawan tuwek to? Lho, cangkemmu lancang. Ya gak prawan tuwek, Mbak. Masalah iki ngene lho, Mbak.
aku iki lak mesti golek jodoh, tapi gak tahu cocok karo momiku. Lah sak winginane lak sampun enten sing nglamar to, Ndara. Nglamar opo? Teko ndi nglamar opo? Loh, kula nerami tamu enten sing nglamar. Teko ndi? Pak Lurah. Terus sampean tolak ngoten terus. Lah apa? Pak Mudin. Terus? Ya sampean tolak. Kapanane sing terakhir tambah tak tolak? Pak Camat. Apa meneh Pak Camat? Alasane lan apa jenengan tolak niku lho. Lah penggawene Pak Camat iku yo mek nyetempeli ae. Alon-alon, alon-alon Ndara. Pripun-pripun? Nek Pak Camat sampean tolak jelas soale lan apa? Ya sepurane, aku kok gak ndelok apa-apane. Neng kecamatan iku penggaweane Pak Camat nyetempeli ae. Pun di nganu. Pun dipisah, sambung disambung. Lah nggih nyetempeli. Lah nggih. Iki ngene, Mbah. Aku pengen ngomong karo sampean. Aku iki wedi arep ngomong neng gone mami iki wedi, Mbah. Gak usah wedi-wedi lapo, kon besek-besek lapo. Iki penggawean apa? Aku iki mbokmu lho ya. Mamimu. Mbok cerita nang mboke dhewe. Lho sampean cerita ae. Aku iki wedi sing wis-wis si lho, Mbah. Sing wis tau rene, gowo apa-apa. Lah kok mulai sikile ilang. Aku iki wedi kaya ngono, Mbah. Arep ngomong iki wedi. Aku mau kan mlaku-mlaku dolan. Terus nang tengah dalan iki ketemu arek lanang, arek telu nggodhoi aku, Mbah. Apa? Yo alhamdulillah lho wis nggodho. Enten tamu, Ndara. Jajal takonono. Nyun sewu, Mbak. Nggih. Leres dalemipun anu Bu Praborini. Ndara. Ndara. Ndara Praba. Ndara Praborini. Nggih, leres sesuai dengan gambar yang ada di depan. Nggih. Awas ada anjing galak cocok. Ndara, enten awas ada anjing galak lho. Wonten njenengan. Matamu. Nggih. Lan nuwun. Enten perlu napa, Mas? Monggo, monggo. Badhe enten perlu kalian Ndara? Nggih, kula badhe kepanggih kalian Ndara Putri. Oh, nggih, monggo, monggo. Mbah rene. Nggih, nggih. Anu nyuwun sewu, Ronda Putri, kula awakmu tamu kok biayaan. Ndara Putri, cangkemmu ditoto dhisik. Nggih, Ronda. Ndara. Ndara Putri, kula sing sowan Ndara. Awak murene lapo? Kula badhe nglamar anu putrine jenengan. Apa? Anake jenengan iki lho. Terus kate lapo? Kula lamar. Kon ngelamar anakku? Nggih. Nggowo apa kon rene? Niki nggowo kenang. Kula lulusan yoga. Penggaweanmu apa? Yoga, bendina tanggapan kula. Kula grupe anu Bono CS gak iso. Pripun? Penggawean apa kaya ngono? Ah, yoga tanggapane laris bendina. Terus anakku kate mbok ingoni, mbok kei mangan apa? Loh, loh, loh. Piye to? Yo tak kei mangan sego. Upama tanggapan prei. Anake jenengan tak kon ider. Maksudmu ider apa? Bakulan es. Laris. Kok kurang ajare kon gak ndelok mboke kaya ngene anakku mbok kongkon dodol es he? Wah mboke guru apa guru? Gwede ra iso guru. Ngapunten anu mami anu calon moro sepuh mami mami mbok kira germo aku mami aja momi. Oh jeh mamimu memo lo. Pripun jenengan tampi nggih? Pun to jenengan mangke nek kula tampi anake jenengan mangke kula openi. Ning gak iso kaya ngono. Awakmu kudu iso mbuktekno nyambut gawemu sing temen. Bibit bebet bobot iku penting, yo nger.
Ojo angger anake wong mbok lamar ning ora jelas penggaweanmu. Pripun niki? Awakmu teman-teman seneng karo anakku? Seneng saestu kula. Minggir dhisik kono. Wah, minggir kene, Mas. Iki sik rong ditampa to iki? Durung, Mas. Sik, Mas, sampean sabar, aku lak wis omong. Wedok ngetek rene tak dandangane, Mas. Rumang samu. Enggak, aku cuman ngomongi mami. Aku iki ngomong, mamiku iki wonge galak. Aku yang ngomong ngono. Aku yang ngomong apa noe. Kok niku tak eman wong wedok. Ojo mami, pating celet. Niki pun kula gawekne citakan bokong, jenengan mangke damel. Waalaikum. Kurang ajar. Ini. Mbah Cokro. Lagi. Kula tampur mungkin. Sopo Mbah Cokro? Ndak zamannya rokok ini. Kan sepur darap. Enggak sepur. Sayang. Picek matamu. Boe. Ki boe Doro Putri. Saya tidak kelihatan, Mami. Semua hitam. Kacamatane, Pak. Alah kuwi paling wong njaluk sumbangan kuwi. Enten pernopo mriki? Aku arep ngelamar putri sing jenenge Sinta. Ini kok dik ngekel ae. Dara, apa, Mbah? Enten sing nglamar melih. Sopo? Jenengmu sapa? Kuntet mateng, manis tur ganteng. Oh iya. Asmanipun kentut. Kwalek. Kwalek. Sapa? Telek. Nesuan. Kuntet, Dara. Sopo? Kuntet. Kuntet iku lek kene ku ngarani endek. Ndane oleh anakku dirabi wong endek. Halo ya cebol kabeh ngene lho. Mbok didelok dedeg piadeke. Sabar mami, aja kaya ngono meneng. Endek iki sing penting jabatan ini. Sik, Mbah Cokro. Nggih. Nuwun sewu. Wah, kok malah kaya ngene kok. Rodok rene dek kuntet. Dek iki kuru kok lemu ngene. Sinta, kenapa kamu jadi begini? Makanya apa sih, Sinta? Mbak, mati. Rusak, rusak kok ini. Bisa jadi kayak kulkas, Sinta? Wah, jelas gak diterima. Ya ampun. Duwe mantu mata nih koyok ngene. Kok ya karo aku mbok Sinta. Minta tolong kacamata dibuka. Oh. Gak tau. Dek Kuntet, bener namanya? Ya, ya, Mami. Pekerjaannya apa? Saya punya jabatan. Kepala parkir. Kepala parkir se-Indonesia. Anakku mbok kira karcis ngono. Terus kate mbok pakani apa anakku? Duh, tak pakani kroto. Dikira nganu Ndara, anak sampean labet. Wes ora usah kuwatir sampean mami. Najen sampean iki lemune kaya ngene, wis nih duwit tok mas kawine. Bisa Mayu dipercaya? Mayu Toyuto. Bisa dipercaya? Cek. Cek. Keluarga besar sahabat Cak Percil kartu nama iki, Cuk. Jiangkrik iki. Mbak, aku wedi. Tapi saya itu kaya. Jangan khawatir. Kaya apa? Kaya bedes. Kalau bedes ini munyuknya. Nih, jangan khawatir. Mohon maaf, Dek Kuntet. Untuk saat ini saya belum bisa mengambil keputusan. Tolong. Tolong, Mami. Terima lamaranku, oh, Mami. Ya ampun. Dek Kuntet. Ya. Saya sudah lama ndak dileboni, Dek. Jangan gitu.
apa? Aku gak kenal loh. Ana wong bakul jamu, Ndoro. Coba ditanya Mbah Cokro. Sinten jenengan? Mudin Internasional. Mudin Internasional. Bergosok kaya lele. Internasional balen ana. Sinten? Mudin Internasional. Nggih. Mudin Internasional. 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 In inter ter na sio sio nal nal internasional internasional. Aduh yo internasional internasional. Nah, aduh yang jenis itu pak lo. Lawas lagi lawas. Mbak Cokro. Kalau banyak. Itu reto judi nak nak nak. Ongku. Engkau beda ek to, tore tore toju dina dorem maka kena. Ongku. Monggo monggo ngriki. Ongku. Kejane brengos apa pilek cai. Bila dateng, bila dateng. Ongku. Apa lagi mau ngomongku tok ini? Madurun. Prabar ini. Kaget dah, klek. Lagi kaget kancan. Lo gue N. Sampean sopo? Kenal no. Aku sing kang aran Arjuna. Yo aku Bimo. Adot kaca. Aku Dewa Ruci. Jeneng ombo gue kabeh lho. Bene aku rada dhuwur goblok. Tobat tobat tobat. Cakil cakil rene cakil. Waduh, jenengan setan. Sinten jenengan? Aku ibuke Sinta. Ibuke Sinta. Anak cantik gadis jelita ada di desa yang luar biasa. Ibunya kak seperti buaya. Wis, gak sih. Duh, Mbah, kok tambah nemen, Mbah? Lah iya tambah nemen. Ibu. Iya. Kula mriki sepindah badhe silaturahmi nomor kalih embun-embun enjang. Aja wae sonten kula benjang derek sinten? Kula badhe nglamar putra panjenengan ingkang asma Sinta. Kula Hanoman. Mas Hanoman, eh. Bila do angker. Kula badhe nglamar Sinta. Kate nglamar anakku? Nggih, pun niki wau nembe mandhap saking Juanda. Kula saking Arab Saidu. Saudi. Saudi. Kula rono perlune apa? Jalan-jalan badhe mbetakne oleh-oleh ibu. Proborini durung dadi mantuku awakmu wis gawakno oleh-oleh kanggo ibu. Mudin Internasional. Kula temrika mlampah mlampah jenengan kula betakne kurma asli Naswa. Yo ngene. Kurma Naswa menika saking Arab Saudi. Menika kurma Naswa. Kurma Naswa terus kula gantos gedang wonten mriku niki gedang riyin kurmane benjing mboten namung niku kula betakne jenengan mukenah sing luar biasa mukenah sing saking Arab Saudi terus klabi SD. Mantui koyok ngini dadi durung apa-apa wis nggawakno oleh-oleh nggih niki klambi SD riyin benjing mawon niki klambi SD riyin nggih. Ah niki Jombang. Sekolah Jombang. Oh, Jombang. Lah, matur ngoten jenengan to sik. Kok akeh le, kok cek akeh. Nggih, jenengan remenane napa? Kain-kain remenane napa? Kain kembang-kembang. Hmm? Jaman apa? Jare. Jare. Niki kula betakne jare. Kebayak ya iso. Kebayak menika gondrok. Nggih. Gondrok menika akhire kula kula gantos celana jin riyen. Niki riyen nggih, mboten napa-napa. Terus kebayake. Nggih, mangke terus dadi saya kebaya.
mangke disuwek saged niki mangke, nggih. Niki suwek win. Terus jenengan remenan napa pakaian remenane napa? Remenan pakaian. Ya sing mewah pokoke. Sing mewah. Senenganku sing mewah. Jenengan gaun-gaun gamis. Gamis, gamis. Kula betakne gamis menika saking arep warna merah gamis senenganku. Katok riyen. Katok riyen mangke didol terus digantos gamis, ngoten nggih. Terus jenengan kula betakne napa? Remenane napa? Sepatu, sepatu. Kok kleru kabeh to jero niku. Sepatu kon jane niat apa gak? Nggih niki niat. Sepatu, sepatu. Nggih, nggih. Sepatu niki anu, dados sepatu niki saking Arab Saudi rodok lincip mboten napa nggih? Gak apa-apa kaya Aladin ngene. Anu niki lape riyen mawon. Lap lape sepatu riyen. Makanya kalau tuh pakai sepatu. Sinta lah, jani kok gak nak sing tepak. Saya paling nengke nengko nih paling. Cacai kita jangkrik melebur nih elek kape. Ah, meniko terus kuat tau eh. Kalau tumbas nih HP kali. Nopo saking kalau kan terus tuh Jepang. Akhirnya kepanggil Doraemon. Lah niki kalau betak nih kaca ajaib. Iso ditakoni. Langit ditakoni. Lo, ayo tutono ketek, tutono ketek. Lo, kaca ajaib, kaca ajaib. Oh nak lo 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 iya metu eh lo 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 ik se se asunan di cacip terus wonten malih niku kula akhirnya teng Surabaya kula tumbas babat damel soto benjing lah kula nikah akhirnya mbak babat soto babat niku lho nggih kok ngerti babat, ya kok lah niki anduk riyen mawon babat dereng wonten babat dereng wonten terus sedanten niki mbok iki sapa pokoke dicuntek e Maten mawon nggih. Mboten napa-napa gelas mawon. Pun. Mas. Iki basa ndi? Wekku. Ibu, ibu datang tua. Ketingalin jenengan kok ngelak to, Bu? Jenengan ngunjuk riyen. Kleru, kleru ya. Kleru buka ya ampun. Kenapa ngi? Kleru bukae, Mas. Kleru, Mas. Ya ampun, kurang ajar. Ya ta mengi. Aku mari tekan Surabaya. Anu belajar bahasa Surabaya. Terus dancuk. aku ora ngerti jero ne opo. Baca kro sabar baca kro. Wonten napa Mbak Cokro? Wonten napa? Iku kok iku mana? Atene kurang ajar arek iki. Kula badhe nglamar putra panjenengan. Rin, rin, rin. Mbah Cokro, Mbah Cokro diingkes iki. Pompong durung tak etrek-etrek nang raimu ya iki. Ndang diring. Kula badhe nglamar panjenengan. Dhisik, nglamar putra panjenengan. Dhisik, dhisik ya. Nggih, awakmu gak usah kesusu. Awakmu nang kene ae. Nggih. Ning iki mumpung awakmu ngelompok karo wong-wong iku. Neng iki gak iso ngekek iku. Sedap, sedap. Ini kok mangke meteng. Dihepet-hepet. Wis ngerti. Hei, hei. Kancane sing omongan karo sing tuwek malah biayane. Lancang. Lancang wong iki. Matek. Kene gwedhi yo nerak. Dipadani nyenyek. Padane gapura jenengan. Siapa mami? Iya mami. Mami. Siapa mami? Saya apa sih? Saking namamu siapa? Percil Kolonjono. Pekerjaanmu? Mudin Internasional. Mudin Internasional. Parkir? Ya. Internasional. Kepala parkir se-Indonesia. Ya, ibu datang tua. Saya kok iso ibu datang tua? Datang tua piye maksudnya? Lah iya datang lah moro. Tua, tua. Sepuh. Oh iya berarti moro sepuh datang tua. Nggih, nggih. Enggak usah di bahasa Indonesia. Yoga. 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 Internasional. Gak apa-apa. Kamu kesini tujuannya untuk melamar anak saya. Iya, iya. Boleh saya terima. Alhamdulillah. Ditampo. Datang. Datang. Hey. Pripun ibu? Pripun. Ditampo nambatan. Ditampo. Diterima. Ditampo. Ditampo.
jangan guyonan. Oh, jangan guyonan. Ya, ya, Mami. Ya, Mami. Ya. Iya. Saya berterima kasih atas niat panjenengan sedoyo untuk ngelamar anak saya. Nggih. Kalian di sini saya terima dengan lapang. Kita apa? Ya ampun. Dang. Tak tinggung. Jangkrik cacah ra ditabuhi gendeng. Eh, kowe iki pimpinanmu lho. Eh, awakmu pimpinan. Kowe yoga. Oh iya iya. Nek ayo to tabuhan aku durung ngene. Gini ya, iya. Diterima dalam hal berkeluarga, kekeluargaan dan tali silaturahim yang baik untuk saya. Iya. Mohon maaf sebesar-besarnya, anak saya sudah saya jodohkan. Mami, saya kesini hanya silaturahmi. Silaturahmi. Goblok kowe silaturahmi. Ngomongan pating pecotot, towek goblok. Silaturahmi. Krotonya bagaimana, Mami? Jadi mohon diterima dengan ikhlas dan lapang dada untuk pemuda-pemuda yang ada di sini di rumahnya Momi ya. Iya, Mom. Mom. Terus aku gimana? Mami, sakitnya itu di sini. Kene loh. Manoku piye? Aku golek kroto. Jangan bersedih anak-anakku, jangan bersedih. Iya. Mami masih ada. Jangan, Mami. Masa ada aku rabi karo gledek ini apa? Enggak, gini maksudnya. Saya sudah menganggap sampean-sampean anak saya sendiri. Seperti anak saya sendiri. Terus? Sebentar ya. Sinta? Iya, Mami. Sebelumnya kamu sudah kenal sama mas-masnya yang di sini kan? Baru kenal kemarin di jalan. Tetapi, Mami tidak mengizinkan kamu untuk berumah tangga sama mas-mas yang ini ya. Nah terus? Mami sudah menyediakan jodoh untuk kamu. Penontonnya ben gak ngantuk. Lu ngaget-ngaget kan jane. Cari lu kaget goblok. Lu penontonnya dong ini kan. Diam. Ya Mimu. Ya, kamu sudah saya siapkan jodoh yang terbaik untuk kamu. Siapa Mami? Siapa? Orang mana Mami? Mami. Sebentar ya. Iya. Mbah Cokro. Gih, Doro. Sinta. Ini jodoh kamu nak. Mami, kurma teko Arab. Kenapa Sinta? Juru parkir. Mami, pajak WK. Mbak, menang sik. Seneng aku. Saya dulu waktu kecil mandi kan yang mandiin Mbak Cokro. Loh, justru itu kan tahu tetekannya. Bos opo tahu tetekannya. Alah. Tibake mboke germo dhisik iki. Subhanallah. Maksud saya kan yang ngomong ini, saya itu sangat berhutang budi sama Mbah Cokro. Mbah Cokro gimana apa mau sama ini? Mau dengan Sinta anak saya. Allah gelem aku mah. Allah kegantengan raimu, heh. Kaya ngene lho anakku, heh. Kro, iki krotone anyar. Mah. Maksudnya mah. Menolak. Berarti gelem. Gelem aku dipaksa. Wah. Yo, batang sapa? Lah mbok ne. Berarti kalau gitu Mami, kita bertiga harus mempunyai kerukunan dan keikhlasan hati. Nah, itu yang paling penting anak-anak. Saya iya. Ikhlas Mami. Ikhlas. Besok Mbak Cokro sama Mbak Sinta akan saya bawa ke Pulau Dewata. Buat apa? Itu dibunuh itu. Katanya ikhlas. Bunuh aja. Mangkane dadi wong sing rukun, saingan tapi saingan sehat aja sleding-sledingan. Ini. Oh iya. Iya. Gitu Mbah Cokro ya. Sing jujur, sing ikhlas, rasa syukure digedhekne. Nggih Mbah Cokro, yen ngoten Mami, kita rupian-rupian. Kita senang-senang meresmikan perayakan ijaban Mbah Cokro. Dan acara ini langsung saja kita menyendol dapatkan atau ngomong apa untuk meresmikan pernikahan Mbah Cokro. Mbah Cokro dengan Sinta. Kita tanggapkan campur sari. Tanggapkan. Guyon maton. Iya, kita tanggapkan dan besok 27 kita juga ada di wilayah Drio. Kota Baru Driorejo. Drio Rejo. Drio Rejo. Ya, okay. Ini anak-anak itu besok
Bapak-bapak ibu-ibu kalau menonton besok di Indriorejo, ceritanya besok tanggal 27 berjudul Kematian Mbah Cokro. Jadi, berlanjut ya. Iya, berlanjut. Malam pertama gak kuat bongko. Iya benar. Lagunya Cendol Dawet Mami bareng-bareng masih bersama. Ayo artis. Ayo all artis. Guyon Maton Jak Percil CS kita tampilkan langsung. Lagunya apa, Bro? Langsung saja. Pamer Bojo. Hey! Adam sana semuanya. Kita joget bareng-bareng masih bersama Guyon Maton Jak Percil CS, Bro. Joget bareng-bareng ya. Sunday.
CLCS, yuk 3, 2, 1, mulai. Gue enak, cek, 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 cek. Goyang bareng-bareng gue yang madang sama CLCS. Yeah.
ada semuanya di sini, terima kasih. Teman-teman terima kasih semuanya. Luar biasa. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih. Para sedulur, bapak ibu, kandi mampung kasih tembang menikah tegas pembanggian kita seringan dengan campur sari kuyan matan cak percil sampun paripurno. Wiwitan higo pungkasan mbok pilih wonten kirang langipun angin kulo paring panglipur kawulo saking kuyan matan nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah. Minangka panutup pengatur kulo Karyo Tukiman, kulo Sondok Sumitro ngaturaken sugeng dalu ngantos pinanggih malih ing sanes wedal. Akhiru kalam pabila topik balik daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.